malam Sobat Ambyar, Sugeng Dalu. Malam ini kita konser dari rumah, dan tentunya saya yakin semuanya akan bernasib malam ini. Sobat Ambyar luar biasa, komposer Sad Boy Sejel matur nuwun. Kita nyanyi sekarang. Stasiun balapan kutha Solo sing dadi kenangan, kowe karo aku nalika katerake lungamu. Aneng stasiun balapan rasane kaya wong kelangan, kowe ninggal aku ra krasa netes neng pipiku. Ada sayang, ada selamat jalan. Janji lu ngomong sedelo jare semulan raono pamit pun nalika mono neng stasiun balapan Solo. Jare lu ngomong sedelo malah tanpa kirim warta, lali apa pancen lali neng eling mbok enggal bali. Neng stasiun balapan kutha Solo sing dadi kenangan, kowe karo aku nalika ngeterke lungamu. Neng stasiun balapan rasane kaya wong kelangan. Sekali lagi buat Sobat Ambyar dan segenap masyarakat Indonesia yang sangat luar biasa. Pada malam ini kita mengadakan acara konser amal. Tentunya saya yakin, mari kita donasikan rezeki kita, walaupun seberapa yang penting ikhlas. Matur nuwun. Janji lu ngomong sedelo jare semulan raono pamit pun nalika mono neng stasiun balapan Solo. Janji lu ngomong sedelo malah tanpa kirim warta, lali apa pancen lali nek eling mbok enggal bali. Neng stasiun balapan kutha Solo sing dadi kenangan, kowe karo aku nalika ngeterke lungamu. Neng stasiun balapan rasane kaya wong kelangan. Terima kasih, tepuk tangan.